Mimpi, kemana kau pergi, cinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asrafil khalqi jama'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamat idha tika fi kulli waqtin wahin amma ba'du. Para hadirin, para rawuh ingkang kalau hormati, alhamdulillah kita saged pinanggih malih wonten ing pengaosan menika. Monggo kita sami-sami bersyukur, mensyukuri nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Kini kanthi syukur menika saestu-estu Allah taala kersa paring tambahan pinten-pinten nikmat ingkang langkung manfaat. Utaminipun kenikmatan kemuliaan arbi ilmu ingkang sampun dipunparingaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken ngaos menika langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wassi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi umunihim waj'alni wajihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kasiran nawali ya hasan al fi'ali ya qaiman bila zawali ya mukti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh sedaya, wonten pengaosan ingkang sampun, kita sampun bicara ngenai masalah duduk selai perkara ngamal lan hasil ngamal. Lan sing penting mboten soal ngamal utawi hasil. Sejatosipun akal kula panjenengan sing kulino ngubung-ngubungne akal apa ngamal kali hasil niku kalih Syekh Ibnu Athaillah dikon menggo aja merhatekno ngamalmu, aja merhatekno hasilmu, tapi perhatekno sing gawe awakmu. Betul. Jadi namung ketentok persoalan. Jadi sampean marai kadung lungguhe lungguh niku. Dadi nek kanten bicara dik napa pertemuan sing sampun dipun dawuhaken min alamatil iktimad nuksanur raja inda wujudi zalal min alamatil iktimad alal amal nuksanur raja
inda wujudi zalal. Termasuk tetengere wong sing gumantung ning amal, tetanggenan ning amal, yaiku sudane pengarep-arep nalikane terjadi kesalahan. Jadi saya Ibnu Athaillah mboten ngajak ninggal amal. Ngamal niku satu keharusan. Nah, kesalahan itu ya wajar jenenge wong amal sok bener sok salah. Jenenge menungso. Al insan makalul khata wan nisyan. Niku dawuh sing mutafaqun alaih, dawuh Kanjeng Nabi sing kabeh pun maklum, pun daruri. Disi daruri niku anggere wong ya wungu. Sing memang katane ngoten. Sing penting niku betul kok sampean menuntut diri bener terus. Mboten. Jalan bakal ngamal niku nggih. Sing penting berusaha bener, mboten kok dadi wong bener. Benten nggih. Berusaha bener mek dadi wong bener niku. Benten. Berusaha bener iku lek wis bener ya pertahanno benere. Lek urung bener, berjuang sampai bener. Niku jenenge wong ngamal sing bener. Soal peparing itu gumantungnya orang yang ngamalmu, gumantungnya teng Allah. Jadi saya Ibnu Athaillah nggak mau ngajak ngeten. Soal ngamal, gue orang sambok cager nemen-nemen. Soal hasil, orang sambok enteni nemen-nemen. Wong kuwi senek ngurusi dhewe. Tapi saiki sing perlu mbok pandeng. Cara wong mandeng sing perlu mbok tancepno ning atimu. Mbok rasakno sak wektu-wektu ning gone uripmu ya kuwi hadire pangeranmu. Iso pangeran iku selalu ana ning uripmu, aja mung ana ning janji lan pengucapmu tok. Nek janjimu la asyhadu an la ilaha illallah, ora ana pangeran liyane Allah. Lah kok nyatane? Kuwi dhewe pangeran liyane. Napa? Pacul. Napa? Toko. Napa? Sawah. Napa? Lugu. Iku sok dadi pangeran ijazah, dadi pangeran. Termasuk nek napa? Ngamal. Niku iso dadi pangeran. Walau itu disembah diomong ini waku dikali kau semuanya berjuang ini waku di cilik terus ngaji ini bahku biar biayi ini bahku biar bupati ini dikulikul akhirnya memang orang nyembah Allah tapi nyembah ngamal. Ketika nyembah ngamal ya pangeran yang ngamal itu dan itu mungkin like pangeran yang ambruk, pangeran yang ambruk sekolah yang gua ini. Nah nek gantung no pengarep-arep. Nalikane panjenengan salah. Nglakoni tumindak sing salah. Niku pengarep-arep langsung teng Allah. Sama juga amal itu tidak bisa memasukkan orang ke surga. Begitu pula kesalahan orang itu tidak bisa memasukkan orang ke neraka. Ayo, niki wali ane sing di. Wow. Nek niki krungu kata-katanya terus. Nek ngono aku tak maksiat terus. Nek sing pertemuan sing kepengker lah mboten-mboten. Krungu kabar wis to ora usah. Tandang op gak apa-apa sing penting kowe ku mantep ning Gusti Allah, engko lek wayahe rezeki teko lek teko dhewe terus urip lek ngono gak usah ngamal. Dosa saiki diomongi. Dosa kowe ora iso dadi ora iso nglebokno wong ning neraka, langsung ruwi jorijo. Ya wis ngono aku tak maksiat. Dosa ora mlebokne ning neraka. Mboten ngoten. Mlebu neraka niku pengadilane Allah. Dosa niku tumindak sing dilarang Gusti Allah. Eci. Eci. Maknane napa? Perkara sing dilarang itu harus dihindari. Bukan karena nerakanya, karena memang kudu dihindari wong gak oleh. Nah, kini sok neng rokok, niku jane ora kok mergo dosa sampean. Krono pancen pantes sampean mlebu neraka. Betul lho, nggih. Krono pancen pantes keadilane Allah. Tapi Allah niku adil saya kuwi. Nek wong mukmin senajan mlebu neraka, tetep kali Allah Ta'ala
dijanjeni mesti mlebu swarga. Lek mukmin tenan. Senajan salah, lek ijin duwe iman jumbah delok ning neraka, tapi enten jaminan mlebu swarga. Niku janji, sing janji sinten? Allah, ya penjurus sing janji, sama langsung nake-nake. Ya kok urung ning swarga napa akhirate durung namane ora dilakoni nagih-nagih pisan malah wet kabeh iki mengke. Dadi kula panjenengan nalikane nglakoni salah, nalikane menemukan kesalahan dalam diri kita, ampun ngantos terjadi penurunan harapan. Mergo napa to? Wong lek turun harapan karena amal salah, niku meneng-meneng turun jauh. Kaya-kaya di penganggup lek rahmati Allah niku sudo mung krana ngamal elek sampean. Kaya-kaya sifat Rahman Rahim Allah itu seberubah ming perkara sampean dosa. Niku lek jenenge lakon sampean sampean anggap iso nguwahi rahmati Allah. Niku lek jenenge wong kemlelet. Dadi mboten oleh wis diputus-putus radio wae lah oleh potongane kaya aku ngene iki wis ora iso dadi wong apik. Jadi sing mutusna iku sapa to? Kok wis mbok putusi dhewe. Wong keputusan nak di luar pengadilan, ya ora enak labete. Nggih ta? Sing jenenge keputusan salah bener ya lek sing wis diadili. Lek sik jarane koran mon dereng keputusan itu. Jare aloke wong akeh mawon halah. Sampun direken. Wong akeh aloke lah lek wong potongane preman kaya kowe kuwi. Ora iso lek dadi wong apik. Ora iso dadi wong apik, dadi mlebu swarga, mesti kowe mlebu neraka. Iku lak jarene koran sing pencelomet teng warung-warung ngoten. Jaman aja pedoman koran, aja pedoman wong ngomong, aja pedoman wong alok. Pedoman iki sing gawe urip sampeyan lho nggih pedoman. Lho terbukti kata kok. Kata. Enten tiyang. Niki hikayat cerita yang bentar akan kitab Nazatul Majalis bener kok diceritakan enten wong Bani Israel niku ngamal cowok cilik sampai tuwek meh umur 100 tahun mboten tau maksiat. Wala cara koran ngoten, koran teng langit itu dendina memuat kehebatane wong itu. Orang langit itu kok malaikat itu gumun ngelem kabeh. Malaikat nulis artikel tentang koran itu ngelem ngomentari langkah-langkah wong sing apik. Sampai malaikat Jibril katut kepengaruh opini ini koran teng langit. Katut pengaruhi opini koran teng langit seakan-akan selalu jadi topik pembicaraan ada orang hebat. Kalau malam hari orang tidur semua dia sholat sendiri. Niku suara getaran sholat niku sampai teng langit dari kau. Jadi bu malaikat Jibril sampai terpengaruh. Akhirnya malaikat Jibril diri ini diri Allah. Ben, wiku nu pimpinan malaikat. Ojo gampang kena pengaruh kamu. Iku anak pedoman yang jelas. Tili ono to data-data wong sing dikagumi malaikat sak langit itu datane dhewe ana ning Lauhil Mahfuz. Simpenan data kali malaikat Jibril dolale. Wong iki jenenge sapa? Huruf A, B, C, sampai Z, Z A, Z B, Z C, oh sampai Lauhil Mahfuz dolale nemu datane tiyang iku. Lah kok puncak keputusan terakhir niku? Dia di neraka. Dia di neraka. Kaget malaikat Jibril. Ya kaget karo protes. Disuji Gusti iki. Kok enten tiyang amal sae niku koyo ngoten. Kok sampe ya mbak ya ajeng mlebu neraka. Iku jos pundi? Jibril. Kowe malaikat sing wis pengalaman kok lali karo lakonku. Aku iki pangeran sing kuwasa sak karepku dhewe to. Wong makhluk-makhlukku tak jegur-jegur nang nerakaku ya ben. Ora usah gumun. Nggih, menek koten kula tak takziah. Takziah ning iki. Nggih mesake to. Kula tak
ikut berbila sungkawa dateng tiang niku kula kandhane lek nyambake ajeng mlebu neraka. Ya apa karo karepmu? Akhirnya malaikat Jibril mandhap, kula salam dateng tiang sing ibadah niku wau. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nang nggih ngapunten. Kula niki Jibril. Alhamdulillah, Jibril iki monggo benar. Wonten apa Jibril? Ngapunten kula niku lho. Mboten saged matur jane kula niki, tapi terus pun dikulah kepeksaan, peksaan terus pun jenengan ini mau ngamal kangelan yah montan yah benten jol cilik sampai tua ngamal terus menjauh deh mulai aku buat jadi pendukan ya Allah krono mulai aku melok muntah dan sampai ini terus pun lagi sama ini kok ngamal sakit semontan sakit tiba eh kalau Allah Ta'ala kalau kan ini ilaukil makhluk datang laukil makhluk itu yang tulisan gua pinak itu jenengan biji itu terrokok itu pak. Akhirnya tiang udah sebutan kaget, yang santai malah buyang itu. Alhamdulillahirabbil alamin. Arep lebu neraka mau kok dikabari dhisik. Alhamdulillahirabbil alamin. Pangeran kirim utusan ngelekne kula. Ini kalau kok dilek nelek kalau badi mlebu neraka. Berarti ngamal kula niku salah kabeh. Panjen kula lakoni sok-sok kula niku nggih nate duwe ati elek. Ngene iki ngamal ngene sok karo Gusti Allah arep dikiyak ya apa? Ngoten iki kula sok-sok nggih curiga. Kula curiga kok kadung ngamal tenan umur pun tek nggo ngamal dan ora oleh swarga. Kula niku sok-sok nggih ngoten. Dadi nggih bener lek kula kula sedulur bener tapi ya alhamdulillah kita iki dilingno lek kula jeng neraka kula tak siap-siap. Tapi wong kula niku kawulane Gusti Allah nggih diperintah napa mawon manut. Jibril iku malah gumun. Akhire malaikat Jibril munggah malih. Piye, Bril? Nah, anu Gusti malah gumun ya malih niku. Wes sentiang kok lubule kok ngoten. Dikandani lek ajeng dilebokne neraka malah alhamdulillah niku. Wong ambek kawule kok gumun to Bril, Bril. Mestine kowe iki gumune karo aku to. Gumun iso gumun karo kawula aku, gumun karo aku. Iso gawe kawula kok ngono modele. Wes saiki dile ana ning lafil mabut. Jatane piye? Iki iki male lafil mabut. Tibake bener iku coretan. Dua pinar mesti coret gantine dua pinar jannah liqaulihi alhamdulillahi rabbil alamin. Dia mlebu swarga ora mergo ngamale. Mergo swarga krana sepele krana kesadarane dheweke iso sampai metu tok ucapan ungkapan alhamdulillahi rabbil alamin. Gimana? Bisa lah sakar pecih. Ngelepon di swarga kok jalannya lewat alhamdulillahirabbil alamin. Lu ngono tok lagi. Ini kok sakar pecih napa iso? Sami kali mungkin kula kadung akrab Gusti Allah niku. Jalannya selamat niku renot. Jenengan kadung akrab karo polisi. Pas ana operasi gabungan, kadung akrab penak mawon jalan. Eta-eta alat terpasang didit karo gedhe ngene liwat ngoten niku. Berkata apa? Berkata kancang-kancangnya mesti gak curiga. Malaikat-malaikat polisi lion itu gak curiga. Oh, balane Pak Komandan ini padahal orang aja. Ini punya perkara jalan selamat itu Gusti Allah damel pirang-pirang jalan. Mulai dengan pas salah cecile hati. Apa mana kok kesalahan itu kesalahan krono wong tua. Kesalahan nasab. Itu nanti kok ini jadi penyebab sampai cecile hati terus muni. Lah bapak, wong kula niku anake tukang maling. Ceritanya bapak kula biyen niku maling, ngerampok, tukang til teng pasar. Mosok kula pantes dadi santri lho. Mboten niku. Mboten oleh dipung-pungno. Soal rahmat, soal hidayah, soal maunat iku karepe Allah, mboten karep sampean. Saman batasi kanggo karep sampean. Mula Gusti Allah sampean citak kanggo kekarep sampean. Tak Gusti Allah dadi cilik. Lah apa gunane muni Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Terus, lek sampai
panjenengan nemangge kesalahan, banjur panjenengan ngeroso setitik ketergantungan ngandeli dateng Allah, itu dia kerana salah dari panjenengan nunggu ngamal kalau Allah. Jadi kenapa ya aku salah kok wis cilati sampai wis ora patek ngadil karo Allah. Iki mergo sampean kadung kebulet pengaruhe ikhtimat dateng amal. Lek sampean kit awal wis ora patek ikhtimat dateng amal, salah-salah iki mboten masalah. Wong salah niku tandane diperintah tobat. Teng dunya niki lho. Wong salah teng dunya niku mboten wong sing dilebokne neraka, teng dunya lho. Salah kok ning dunya itu maknane iku tandane kowe diperintah tobat. Kecuali lek salah digo sampai to akhirat, ya iku tandane mlebu neraka. Ngoten saja. Lah kowe sing ning dunya kok wis mbok putusi, wong pengadilane sok bar dina kiamat kok mbok adili saiki. Itu lho salah tekan iku. Mula nek panjenengan sampai ngerosok salah, jur harapan menurun, bahkan mungkin terputus harapane sampai rumangsa gak oleh nggone ngersane Allah, niku krana kesalahan panjenengan gumantung dhateng. Nek panjenengan bener-bener ngandel teng Allah kanthi kamil, komplit, total kamil apa sikoipun dhateng Allah, ngandeli teng Allah, jantunge teng Allah itu total lahir batin, maka harapan itu tidak pernah berkurang sedikit pun. Napa malah nak mung pengaruh ngamal. Das. Mboten terpengaruh. Gitu. Kados nalikane Nabi Ibrahim. Nggih. Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Nabi Musa niku nate di jawi Allah, "Sa Musa, teko ning desa kono, desa kono. Iku ana desa sing duwe tempat sampah umum. Cara ngriki sakniki napa nggih TPA. Tempat pembuangan akhir ning kono kuwi ana ana jenazah. Iku ngono waliku lho Sa Musa, ramuten. Ramuten sing apa iku ngono waliku kekasihku." Saestu akhirnya Nabi Musa marani desa niku. Jatah saking Allah dipun cocokaken ya di desa. Saestu teng mriku enten jenazah. Umbar leleran awor sampah. Nabi Musa kersa badhe ngramut niku. Lah kok diprotes wong sak desa? Wong sak desa metu kabeh protes dateng Nabi Musa. Nabi Musa terus pundi jenengane kudu kebajingan tengik. Bajingan tengik niku kesuwan lan bajing sampai tengik. Wis bajingan ngono tok alang kating. Bajingan tengik mergo kelakuan bajinge itu dienggo profesi. Wis metu kok penjara yo bali neh ngono neh sampai powegel polisi. Lu bajingan tengik niku. Wong niku make wawon mboten purun ngakoni kok. Keluargane pun dadi purun ngakoni niku. Jan saestu niku pun rusak tok isine. Mboten kok berenten perawan klemis mesti melendung. Mboten kok berenten sepeda jagan mesti ilang. Mboten kok berenten TV niku mesti amblas. Pokoke anggere tentung ontran-ontran nggih piyambake penyebab niku. Mboten tau damel apik blas teng wilayah ngriki. Ngantos piyambake pejang niku nggih. Mboten enten sing purun ngubur malah diseret teng sampah. Dong koyo ngoten ajeng sampean ramo. Mungkin jenengan malah di demo kalian tiang-tiang dianggap sekongkol pakai jenengan. Nah, Nabi Musa nih terus tunggu jadi kok wahyu gak kenyataan kok tabrakan. Akhirnya Nabi Musa matur malih, "Sek, sok kesusu, ini aku tak matur sih sek." Akhirnya pikantuk jawaban yang Allah ini loh Sa. Wong kuwi pancen bener karo omong sing diomongne wong akeh kuwi pancen bener. Dheweke pancen colnom sampai mati iki urung tau lakoni apa. Pancen dhewe tukang gawe rusak. Ya kok panjenengan dados iki kekasih. Nggih ini lho ceritane. Nalikane dhewe wis lara nemen. Wis megap-megap.
Jadi rumong solek pancen sak dunyo ini sing elek dhewe-dhewe. Dia yo ngakoni malah dia mati kurang 5 menit ku nyebut jenengku. Ya Allah Gusti. Duh, mana kenal aku ku sak. Ya Allah Gusti. Kula niki dosa kula pun kathah. Dosa kula pun kathah. Tiang sing kula larani makhluk panjenengan niku pun kathah sanget. Kula niku sakjane patese kata panjenengan dijur kalih wong-wong. Tapi alhamdulillah kula sakit ketok mboten dijur. Nggih, kula namung gadah keyakinan setunggal Gusti. Lek kula ngarep-ngarep ngamal kula, wong ngamal kula niku elek kabeh. Tapi kula nate mireng liwat pas enten pengajian teng radio Mayangkara. Niku kiai nerangno krose wong niku sing penting gantung teng Gusti Allah. Lah kula nggih yakin jenengan niku pangeran. Krono niku kula pun mboten arep-arep sinten-sinten. Mah kula nggih mboten kula teni pangestune. Tangga kula nggih pun kula mboten teni. Ngamal kula nggih mboten kula reken. Sing penting kula yakin jenengan iku Rahman Rahim, welas asih. Lek jenengan melok-melok mboten welas asih, berarti sampean padha kalih makhluk. Mila kula mboten putus. Kula namung ngarep-ngarep sambule rahmat badhe panjenengan dhateng kula. Lho, ngono kuwi dibarengi karo rasa rumangsa sing mendalem samusa. Mula sangka kuwi nalika ndek mati tak papa, tak tompo dadi kekasihku mergo aku gak padha karo makhluk. Lek makhluk do gething kabeh, wong aku pangeran golek padha lah manut-manut. Ya gak padha. Ya ben kabeh do matot interpelasi, aku ya matot ora jawab ngono terus. Niku wong sing kuasa aku kok. Niku jawabannya Allah akhirnya tiang-tiang sama sadar paham pun dawuh Nabi Musa. Niki maksud kula napa diceritane mboten usah putus asa pancen nyamal niku gawe apa-apane. Nek salah niku sakjane ora kok salah niku terus langsung berlanjut. Salah niku nunda kaya kleto. Salah niku kaya lek kebun lek sapi. Sekarang pintere sing olah ngono. Iya bisa ada telek kebun itu manfaati. Percuma sampai ngambut telek kebun kok nyupeti rongcok itu pada jadi telek kebun. Maknanya apa? Salah itu apabila dipakai alat untuk bisa mendekat kepada Allah dengan taubatnya. Justru kesalahan itu sebenarnya bukan kesalahan, tapi itu saluran rahmat dari Allah. Saluran rahmat saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Mergo menungso niku selalu tumbuh. Menungso niku selalu tumbuh. Niku pun watak dasar. Watak dasar sing diciptakne Allah dateng menungso niku selalu tumbuh. Lek sampai putus harapan, maknane sampean sudah keluar dari watak dasar manusia. Dan kalau salah pure-pure atau pure orang amal, pure orang ibadah, terus usahlah dianggap orang soleh kayak rahmat. Mula nek pancen ngandelmu ning Allah kuwi sempurna, maka harapanmu kepada Allah ya sempurna. Lah nek ngandelmu ning Allah kalong dienggo ngandel ning amal, ya berarti ngandelmu ning Allah sudo nalika ngamal kuwi salah. Enggak. Segala sesuatu yang terjadi di kemudian hari setelah kamu benar-benar ngandel ning Allah tidak akan mempengaruhi perubahan keyakinanmu itu kepada Allah. Lek pancen imanmu benar-benar mantep ning Allah. Tapi lek imanmu wis lewat mantepe ning amal. Imanmu lewat mantepe ning pekerjaan. Imanmu ngelewang mantepe ning toko, imanmu ngelewang mantepe teng sawah, inggolek tokone bangkrut rumangsa gak iso urip, sawahe dipangan tikus rumangsa gak iso mangan, ngamale salah rumangsa gak dikenal Gusti Allah.
Padahal Gusti Allah niku dadi Gusti Allah sapa wae sing berhak manggil Allah iku ora mung wong apik tok wong elek yo oleh manggil-manggil Allah. Malah ditimbali Gusti Allah. Malah oleh penghargaan saking Allah. Atta ibu minar dambi kaman la tambal wong sing tobat saka dosa persis kaya wong sing gak tau dosa. Napa sebabe? Berkah dia gantungnya ning Allah. Dosa gelem tobat itu berarti lak gantungnya teng Allah. Nyatane sing ngamale apa yo gantung ning Allah, sing ngamale elek gantung ning Allah. Lah padha ta nek? Padha. Mulane sing penting niki ana kiai sing nekat. Kiai ini salat gak penting. Bacot nek ngomong nggih. Salat gak penting. Sing dimaksud salat gak penting niku dalam hal hubungane kalih Allah. Sing penting manutmu ning Allah. Soal salat niku bentuke wong sing gantung dateng Allah. Nah, bentuk gantung niku ya terserah perintah Allah. Nek bentuke wong sing maksiat, gantunge kudu nglakoni tobat. Lek bentuke wong sing ngalim, gantunge liwat nglakoni ilmu. Lek bentuke wong sing sugih, gantunge liwat loman. Niku pun tatanan-tatanane pun ditata kalih Allah. Mulane enten sing ulama niku sing ngomentari tentang peristiwane Nabi Adam. Nalikane mangan woh khuldi, banjur diturunke dhateng bumi. Niku lak mangan woh khuldi niku lak salah. Dosa wong di wala taqrabu hadhihi syajarata, aja cecep-cecep wit iki. Lah kok malah dipangan wae. Niku lak salah. Niku sejatosipun kesalahan niku proses dari Allah untuk memperkenalkan pemahaman Nabi Adam terhadap keluasan asma Allah. Berkokit awal Allah pun dawi wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Allah wis nguruki ilmu tentang asma ning gone Adam kabeh. Lah mongko nalika ning swarga iku durung kabeh. Nalika ning swarga niku lak dereng sedaya wong swarga nggon penak tok. Cara asma ngoten Allah ngenalno tekan Nabi Adam, aku duwe asma Ar-Rahman, aku duwe asma Ar-Rahim, aku duwe asma Al-Mun'im, aku duwe asma Al-Karim sing loman, aku duwe asma Al-Jamal sing moho indah, Al-Badi, aku duwe asma sing indah-indah sing api-api. Tapi justru dicarane leh ngenalno, aku duwe asma Al-Ghafur. Darane piye lan ala ngono ora tau salah. Al-Ghafur sifat Allah sing maha ngapura niku. Niku sing iso mlebu ning ngriku lak wong sing KTP-ne KTP salah to. Nek KTP ora salah mleboni pintu Al-Ghafur mboten mlebu. Lha At-Tawwab zat sing nampa tobat. Dene lek gak liwat salah mboten iso. Milo masih Nabi Adam oleh Allah Ta'ala ngeliwat skenario nya enak iblis digodoh di macem-macem akhirnya tenan kebelidur ngeten kebelidur tapi kebelidurnya selamat ngomong kadung dipilih karena Gusti Allah. Nah milo masih Nabi Adam nak dikoten dunya dungane sing ditangisi renau mengi. Nalika turun teng bumi pertama kali sampai susah pinten-pinten atus tahun mboten pinangge Ibu Hawa niku dungane napa? Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Gusti, kula sampun salah, Gusti. Kula zalim teng awak kula piyambak, Gusti. Menawi panjenengan boten ngapura kula, panjenengan boten purun melasi kula, kula rugi Gusti. Kula minal khosirin tiyang sing kerugian. Mergo napa? Wis kadung salah ora iso mlebu pintu pangapura. Padahal kartis salah niki, ibaratnya salah niki kaya kartis. Niki mungkin kali Allah Ta'ala dipersilahkan masuk ke pintu
Ghafur pintu pangapurane Allah. Jadi lek sampean salah anggap penoleh undangan. Lha lek oleh undangan engko mlebu ning pangsamuane Allah tapi kursi ini kursi fik tempat at-taibun. Tempat ini tempat wong sing tobat, tobat. Ngoten mulane gak wong gak arek maido wong lak ngriki niki. Betul lah maido wong niku kenapa? Hidup itu proses. Hidup itu proses. Dari yang tidak baik menjadi baik, dari yang baik menjadi lebih baik. Niku proses. Lek ana wong salah terus dilokno. Wong cacing diteki emolek. Ya sak elek-elek wong lek ora diwongno ya sik ngamuk ngene. Mulane aja melu-melu menghujat sapa-sapa. Eman-eman duwe lambe dienggo menghujat-hujat. Gitu. Dibang gue menghujat-hujat kuno, gue berpikir, gue menyebut asmane Allah karuan. Wong gue menghujat ke ora oleh apa-apa. Upama ora menghujat ke ora rugi apa-apa. Nggih. Gantem niku teng Allah. Ngoten. Nek panjenengan paham ngoten, urip niki stabil terus. Stabil terus. Mana usaha jeblok mergo salah prediksi. Tak kira ki regane arep mundak tiba gak mundak. Ora usah bingung. Ya panjenengan wayahe rugi. Ya bek menawa krana kerugian iki aku malah iso luwih sregep tahajud. Berarti oleh kun jeblok dadi wong bangkrut, iki tibake undangan arep ditimbali Allah Subhanahu wa taala. Ojo pisan-pisan mbok anggap pelarian. Pelarian terus arep ngrebut meh aja. Niku penghormatan dari Allah. Kalih wali-wali niku sing kathah, tiyange niku sing dosane gedhe-gedhe, tobat tenan langsung dadi wali. Terus Syekh Abu Yazid Al-Bustami niku asale perampok, begal. Ngoten. Wis tobat dadi wali ulung, dadi wali kutub. Syekh Hasan Al-Basri niku asale wong sing ganteng jenenge Hasan ya. Ganteng, gagah, umpamane jaran sing apik-apik, lek ngagem-ageman mesti sing mewah-mewah. Niku tobaté sepele. Karena ngetutno anak cewek ayu, meripate blalak-blalak. Mboten medal keng pasar ditut memang kalih Hasan Al-Basri. Iso mboten? Si cewek ayu niku wau tibake niki waline Gusti Allah. Terus tenggerdu mendek dicak omong-omong mas sampean niku ora isin wong lanang kok ngetut karo wong wedok ae jane nyapa to aku seneng lho karo kowe dik terus ya kan aku terus aku sowan enggak sampean iso seneng karo wong wedok jane sing sampean senengi apane to enggak aku nggumul lho wong metu kok pasar sampean metu kok pasar sampean nglirik maksak ngono kuwi atiku iso tatapan dik mripatmu kok indah nur masaku. Ora tau aku nyawang wong wedok sing mripate kaya sampean. Tenang. Mripat kok iso kaya ngono masyaallah. Ya wis ngono ae dak. Entek ana ndek kene aku tak mulih ngetono blanjanan iki sik aku tak rene neh. Ngoten. Akhire tau sisa estu teng gredu. Ajeng ngoten si Abidah wali wedok niki wau wangsul. Terus donga dhateng Gusti Allah. Ya Allah Gusti meripat kula meniki peparing panjenengan titipan panjenengan kok ampun meknah bocah ganteng kate ketok iki bocah pinter tinimbangane meripat niki dados fitnah Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan meripat kula niki ajeng kula cukil ajeng kula kirim dhateng piyambake mugi-mugi paham niki mungkin boten dadi fitnah tapi dados hidayah Gusti saya itu pun budake pelayane wedok saking wali niki wau pelayane celuk ana peso karo lengser karo taplak dicukel mripate kali donga niku wau saestu terus dina apa dileh teng lengser ditutupi taplak terus enten pelayane dikandani pelayan tulung iki lengser aterno ning gone kono terno ning gone wong ganteng ning gerdu mau kandana ana niki lho sing sampean senengi pun dugi.
Niki lho sing sampean senengi pun dugi. Mboten paham kawitan dipikir-pikir masyaallah. Mboten sakit tilem pian, Mbak. Arep digoleki omahe gak ro. Tapi jelas iki wong aneh ini. Iki lek gak kekasih Allah ora iso. Akhire Hasan Al-Basri jalur niku ngitu. Kaya-kaya mlebu swarga niku sing nuntun bocah wedok niku. Usah peten. Injing males golek teng kiwa tengene niku wae gerdu. Lah kok pun rame teng ngriku tiyang layat. Tibake wali wedok niku ampun. Mulai niku lah Hasan Al-Basri mboten nate kepencut karo wong ayu. Akhire piyambake tobat mesu diri. Didik hawa nafsune tobat dateng Allah, wangsul dateng Allah. Akhirnya jadi wali terkenal Hasan Al-Basri. Mboten niku cerita soal suksesi wong maksiat sing akhirnya jadi wali top niku pun mboten. Mboten karo-karuan. Termasuk teng tanah Jawa enten beranda sing jenenge Lokajaya. Kate mireng Loko kate Jaya. Loko niku terkenal. Jaya niku menangan. Lha wis pol-polan to. Tapi niku perampok. Sinten? Sunan Kalijaga. Niku bangsa sampun tobat jegrek. Tunduk sebo teng resane Allah liwat bimbingane Sunan Bonang. Kok dadi wali pinunjul? Mergo napa? Mergo piyambake mboten ngetong amal, mboten ngetong dosa. Sing diitung rahmate Gusti Allah. Negeri gini-gini sih. Kadang-kadang sok kula panjenengan terus dadi wong gablek, dadi wong sembrono. Nek lali, Allah niku zat sing maha agung, perintahe kudu dijalakno. Allah niku zat sing maha agung, maha suci. Lek arep sebo nang ngersane Allah kudu suci. Jadi ojo kok terus nek ngono aku tak dosa terus, iku jenenge jarak. Nek kowe nekat nglakoni dosa terus iku jenenge ora wong diundang Gusti Allah, ning kowe jarak nganyak-nganyak wilayah pagere Allah. Wong karuan iki taman. Wis dipagere gak oleh didaki rumpute kok mbok idak-idak nenyek sing gawe batas ya. Ya ngoten. Nek niku aku budal sampean panjang ngejarak. Dari segi dawuh nek salah. Ngoten. Salah tapi tetep arep-arep teng Allah niku salah sing ora jarak, salah sing krana panjen dorongan kemanusiaan. Wong menungsa niku sok lali, sok salah, menungsa niku duwe nafsu, duwe syahwat, kadang-kadang dorongan-dorongan ngoten niku di luar kontrol. Nah, dorongan sing di luar kontrol ngoten niku lho. Lek pas keblowok sampean blowok salah, lha niku sampean gunakne kesalahan niku dadi alate nyuwun ngapura dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan malih niku enten hikmah sing ageng. Wong sing tau dosa niku kon tak kabur rada angel. Beten. Wong niku lek apike liwat dosa dhisik iku biasane dikongkon tak kabur angel wong dhewe isin karepe dhewe kok. Halo, aku ngene-ngene iki tau dosa ngoten iki isin. Mulane niku hikmah. Hikmah. Kadang-kadang ngeten wong niku apike ngoten iki. Nalika ndake apik naik daun semua ngelem. Kiwa tengene ngelem, lingkungane ngelem, masyarakate ngelem. Niku sosok lepas kontrol. Meneng-meneng enek sifat takabur sing muncul teng atine. Lah, nek wis metu sifat takabure masuk teng ancamane Allah, mangkana fi qalbihi dzarratun minal kibri taqalana. Sapa wong sing duwe sifat takabur ning atine sak awu gedene iso mlebu neraka. Ya lha ngene ta nggih. Lah niku terus kalih Gusti Allah dislamet to. Piye carane nyelamet to? Delalah. Dia metu komah petuk bucah wayu jaluk tulung kan ngeterno mule ngeluk biasa itu gawa sopir loh, kok gak gawa sopir nyupir diwe nek bucah wayu masya Allah bisa ngerti ini bucah ayu ini gua mesah mesin guyang guyu pas
diterno mulai lah kok nyeblak nyeblak. Waktu bermedun nih pom bensin Pak Arianto. Wah akhirnya dorok lu. Gue gula Pak saya dilem-lemi kok. Lah kok bawa cewek. Ah wes konangan. Wartawan bisa tulis sing koran cekrek cekrek cekrek. Alah wes jatuh nama hamba. Wes nak pun ngotot itu gak bisa takabur. Nah, disitulah sebenarnya itu salah satu alat Allah pengen ngerengkuh kanthi welas kasih sing murni. Wes ini ya, wong kabeh ketik wes lembek merko aku. Ngerti lho nggih. Mulane wong tetep njaluk pandonga muga-muga diparingi husnul khotimah niku lha ngoten niku. Mergo wong boten ngerti sing ngerti lho. Kadang-kadang nuwun sewu niki enten kiai terkenal. Gara-gara kepleset di zaman Orde Baru. Kepleset omongnya katut melu tanda tangan mendukung partai Orde Baru ngoten. Terus langsung namanya jatuh. Ini gua aja khusus di Pak Ibu dhisik. Belum tentu kiai yang jatuh seperti itu jatuh selamanya. Mergo jatuh di mata makhluk belum tentu jatuh di mata Allah. Betul lagi. Sakit mawon. Mungkin Allah niku ngakak aja disengaja mbek Allah diusup usup ning pengriku. Ben ora nek sing reken nak. Mergo Allah pengen omong-omongan dhewe gak nek sing reken. Itu perlu dipahami bahwa keluasan rahmat Allah itu tidak dibatasi oleh perkiraan akal manusia. Betul. Kata sangat wong sing kenal Gusti Allah liwat kemaksiatan. Lagi kata sangat wong sing krana ngamal apik malah terhijab gak kenal Gusti Allah. Itu nggih kan. Kata sangat tiyang sing asale elek bisane apik mergo anci-anci eleke. Ngenten wong sing jatuh namane ming krana dhek kelindran nalika ketiban apik wau lali lek apik niku saking Allah Subhanahu wa taala. Mulane niku aja dinggo pedoman, sing dinggo pedoman Allah. Wes buah aku buah elek buah apik jare wong akeh, buah elek buah apik jare awakku dhewe, aku ora wus sing beneng aku yakin aku iki kawulane Allah. Aku menggantung ning Allah. Karena bisa iso-iso, sak mampu-mampu, sak gaduh-gaduh ya akalku. Aku berusaha jadi wong apik. Dini saiki ketok elek, ya tak tobat. Ngeten-ngeten dong nggih. Tegese mboten tumpang so. Jadi maksud kula ngaos sing model ngeten iki, ampun dinggo alat nggih menpones orang lain. Tapi dinggo alat mengoreksi diri sendiri, dinggo nglungguhno awake dhewe. Ojo tudang-tuding wong. Mengkene sampean tudang-tuding mudak sampean melok dadi Gusti Allah. Ngoten, nek sampean melok tudang-tuding, sampean kok melok dadi Gusti Allah. Ora usah nggih. Ya wis coba lah dikomentari dhewe awake dhewe, diteliti dhewe, kira-kira aku kuwi wis klebu. Klebu sing nglakoni perintah apa durung? Klebu sing ngindari larangan apa durung? Krono panjen tugas kuwi aku tak usaha ngono kuwi dene soal salah bener jenenge wong ku proses ya nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah nek pun jeneng nyuwun berarti wis orang gantung teng amal, nyuwun niku gantung sing teng disuwuni. Mula dus enten hadis addu'a mukhul ibadah. Donga niku intine ibadah. Lah kok diarani inti nggih? Wong niku lek wis donga maknane wis gak ngreken awake, dhek mung ngreken sing dijaluki. Paham ya? Nah, kadang-kadang ya terus kebak sosok-sosok niku lha donga iku lak klebu ngamal. Lha kalau ana klebu ngamal ya aja gantung ning donga. Iya. Donga pancen gak kena digantungi wong donga ku pancen yo ngamal. Tapi sing dadi soal dudu dongane kok. Yo liwat donga kuwi aku kenal sing tak dongani lha ngoten. Wadah. Tapi lihat cara posisi tertentu. Kadang-kadang enten tiyang niku sing urek mau ngamal, mau donga niku. Urek mau donga. Niku lek cara ulama sana sih ngarani berarti ndeke orang gunakno lambene. Sok lambene nuntut ku. Dikai lambe ora kanggo donga. Mergo kepasrahan. Donga nggih ngoten, donga niku perintah sing kudu dilakoni. Kangge napa? Kangge mengekspresikan menampilkan diri bahwa saya ini hamba yang tidak bisa apa-apa. Itu hamba yang tidak bisa apa-apa. Donga kuwi gak ana apa-apane. Donga niku perintah.
sing kudu diselenggarake. Dadi hasilé donga kuwi dudu urusan kuning urusane Gusti sing ngijabahi. Kanthi mekaten insyaallah kula panjenengan saged nyelehke atine, saged duduk ning kedudukan kehambaane nalika ngrasa dadi kawulane Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten cekap semanten. Mugi-mugi wonten guna lan manfaatipun. Kirang langkung punya lagu yang pangapunten. Akhirul kalam, monggo kita donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabaraka anhu sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi, ya man bi yadihi al-khayru kulluhu. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubti'u ya mu'id ya rahim ya wadud, aghnina bi halalika an haramik wa bi fadlika amman siwaka wa bi ta'atika ma'asyatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana fa innaka khairul ghafirin warzuqna fa innaka khairur raziqin warhamna fa innaka khairur rahimin. Wahdina wa najjina min al-qawmidh dhalimin wa hab lana min ladunka rahman tayyiban dan sakinatan wa hab lana isyan tayyiban mubarakan kama hiya fi ummika wa ansurha alaina min khazaini lutfika wa rahmatika wa hamilna hamlal karamati ma'a salamati wal afiyati fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana umurana ma'a rahati qulubina wa abdanina wa salamati wal afiyati fi dinina wad dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina bi rahmatika ya rahmar rahim. Bismillahirrahmanirrahim, la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la bisama wa husanul alim. Nahnu fika nafillah, nahnu fika nafi rasulillah, nahnu fika nafi al-Quran al-Aziz, nahnu fika nafi bismillahirrahmanirrahim. Al-fa'al bila ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi qulubina husrat. Al-fa'al bila ilaha illallah Muhammad Rasulullah wa ala aknafina nusrat. Al-fa'al bila ilaha illallah Muhammad Rasulullah ta'hulu bainana wa baina sa'ati su'ila hadrat. Al-fa'al bila ilaha illallah Muhammad Rasulullah darat binatama darat binatinati sur subhana mana ajama pula mutamari tumpu kudrati wa hata ilmu bima fi barat nabahar subhanakallah bihamdik subhanallah bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala sayyidina muhammadin khatamin nabiyina wa mursalin alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatiha. Akhirul kalam, assalamualaikum.